Balik lagi nang channelku. Mungkin bakalan pembawaan baru ya, soalnya aku lagi belajar dari pembawaan-pembawaan nang YouTube. Aku pengen kok sadar gue pengen, oh, bahasa daerahku. Nah, saiki bakal unboxing, eh, ora unboxing, enggak unboxing ya, cuma kita bakalan review kaos DB Gold ya. DB Gold apa gak unboxing? Soalnya saya unboxing rek enggak mau, maka dari itu cuma review mau ya. Ora sesuai, langsung aja unboxing. So, kaos DB sing gold iku mesti oleh sing namanya box pizza. Nang box iki ya, box iki ngarep ngene, ngarep ngene, ngarep ngene. Oke, ini pojok dhuwur terus ini DB gambar manuk nang kene ya, taruh nang kene tulisan ini, tulisannya Sumnium. Nah, nang tengah tengah Faseso. Nah, terakhir ya, Futurus iki kanggo nang ngarep. Iki tampak depan, ini tampak depan. Untuk tampak samping ini dream, ini kan apa kayak lambang keraton yang manuk, keraton burung. Great future. Jadi ini dream create future, mimpi membuat masa depan. Ngom siap. Iki bukaannya rada elek, wong isor ketok. Bukaannya kayak gini, rasa sepiro rapi soalnya box pizza yang rata-rata ngono. Nah, ini seorang tulisannya ini Dreambird Gold. Dreambird outlet is handmade brand focusing on artistic, interesting and quality. Bringing Jakarta and the world through hot, youthful and fashionable outwear since 2009. Aku gak paham rek, sakarmu. Ayo buka, dibuka di sini. Ini di sini kamera kesenggol. Di sini ini biasa tidak naik di sini, gak ruwet. Iya, mantap banget. Yes, ki stiker sebenarnya kali sing cilik iki kita siji, cuma tak gawe dadi loro. Stiker oleh stiker karo stiker sama gantungan kunci, stiker besar dua. Tekan cek kan ngerti stiker limited edition ya. Jadi iki mas, jadi stiker Master of the Earth iki, stiker gambar iki mantap kan? Iya. Terus iki stiker sing cilik. Dream create future, dream board, dream create future, logo Dreambird Gold logo. Ini iki Dreambird create future. Aduh, lama. Iki sing lumayan apik ya, tukun 100.000. Yo langsung Dreambert God iki larang ya. Jadi apa iki limited edition, jadi engko nek iki wis entek gak bakalan nyetak koyo iki maneh, raim-raim ora oleh ya. Dreambert limited edition aku oleh nomor 369 teko 499. Mantap gak? Mantap. Iki emosi Dreambert Organic Art Collection. Mantap. M sakurane L anjir, parah parah. Iki gurih, tapak gurih tak dono sing tapak-tapak ae ring-ring. Iki apa lengan sing bagian kanan. Nah, terus saya Master of Earth sing situ yang satunya lagi sama dong, Master of Earth, the Earth. Setelah itu ini yang depan, ini yang depan ini ada berek ambil kak motor Ciro 466, motor 6, matanya ada 6 dan ini gambar singa. Terus bener ini kayak ono apa, burung hantu. Terus macan matanya tumbuh tadi iya ngono, seret mulai seret kayak geni. Iki sing gawe ya burine kan apa-apa mau iki iki ngarep iki mau iki ini logo emboss made Indonesia, cintai produk Indonesia. Siap. Salah iki satin label satin iki nambah-nambahi golek ono nang Google ya, gak jelas no. Siap, bahasa Inggris, Jepang, basa murah di Indonesia, untuk Indonesia bang ya sih kayak mari kita gawe tak iming-iming remu. Sekian dulu dari pembahasan aku tentang DB ini. Besok akan membawakan yang lain. See you next, bye bye. Ojo lali subscribe rek, like nek seneng, nek ra seneng ojo di dislike.